Wah, mumpung sik padang, resik-resik wae iki. Harus resik ya males heran. Arep budal. Nek ora duwe sangu. Nah, tenisor kono sik lah. Lungguhan bagasi kono menawa entuk penseran. Lungguhan ning bagasi kene sik ae iki. Apa iki? Hah? Alah, enek amplop ya amplop kosong. Ngopo kaya rene biara. Ora wong lagi ra semangat iki. Tuh, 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 tuh. Ngopo lho jane iki? Jane kena apa to tok werek ngalamun kaya wong susah ngono. Terae aku ya lagi susah lho, Mas. Susah ki susah ngopo to, Tuk. Arep mangkat ya ora disangu lho aku iki. Dar mangkat nyandi. Kaya kowe ora paham aku, Mas. Lah pahami lah kowe arep ngopo? Biasa kaya sampeyan ora roh seneng aku piye. Arep ngelor kabel kowe. Nah, ya kuwi lho, Mas. Lah iki mangkat no. Aku ora disangu. Tenange to nek sangu iki enak. Lah nek nek wayah butuh kok piye? Wis nek kuwi gampang, Mas. Kuwi engko tak dolne wedhus enek ae. Wong wedhus mentek ngono kok. Wedhuse tangga-tanggane kan enek. Lah nek konangan patut indasmu piye? Ora sing tenang. Tenan Wis ora? tanggung aku, Mas. Tenan ora iki? Tenan. Iki duit enek to iki. Lho, nek duit enek to kowe butuhmu iki pira ndang ngomongo. Ya aku butuhku ya ger 4 juta ae, Mas, rasa oke-oke. Nah, nek ngene iki aku kan dadi semangat neh to, Mas. Ya wis ngene to nek gur butuhmu 4 juta iki cek tuku iki kene 10 juta. Genap 4 juta wis cukup iki. Wis, Mas. Ya wis yo. 1, 2, 3, 4, 5. Nek wayah butuh sak wae tak jaluk lho iki. Sing tenang, Mas. Ya wis. Nah, nek ngene iki kan aku semangatku wis menggebu-gebu neh. Wis. Ya wis ya ya. Wis kawane nek aku butuh tak jaluk iki. Siap, wis sing tenang, Mas. Wis Ya. tanggung aku. Ya. Sik tak kene kopi sik ya, Mas. Ora sah. Ya. Lah piye to? Wis tau gek tak mulih. Gek garapan-garapamu. Lah aku ora melu, Mas. Tak bayari lho. Wis ora wis. Kowe mangkat dhewe kok aku ora arep melu kowe. Rusak aku ngono kowe. Ya wis sak mangkat dhewe nek no. Wis kita ngaduso kek karo kek mangkat ngono. Ya. Oke, Mas. Oh iya ya wis ya. Nah, nek ngene iki kan aku semangat neh. Perkaramu wis pikir keri.